Buat kalian semua yang sedang merantau, neng omah rada diopo-opo, meh lungo mesake wong tuwa. Diangkat flashlight-nya. Saiki aku wis gede, lian mung iso nyusake pak ibu ngapurane. Saiki aku wis kerja, senajan uripku rekoso, ikhlas bekti kanggo aku iki anak-anak kerja ku mung buka iso moyake derajate keluarga pae. Lututku kula nyuwun pangestu. Anak lanang enggak boleh bersedih hari ini. Kita senang-senang bareng, oke? Hey, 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 hey. Ayo deh. Ayo deh. Bapak kerja yen mu ono proyek pian maturung kramitan arep turu adem kaminan penting saben dino iso mangan. Saiki aku wis gede kerja, senajan urip ora kosong, ikhlas
pedot sekolah mergo kahanane susah, weling bapak dadi wong sing genah.